nganti tak sunggari ki mau ana abang-abang kaya jeneng getih apa lho. Waduh, teh mana? Minangka aku mau ngarit. Tanganku kebacok. Iya. Dadi ku mau getihku. Yen ngono le, wiwit dina iki ora usah golekno pangan kanggo aku wujuting suket lan ijo-ijonan ya le. Lah terus aku golekno daging menungso wae. Kok daging menungso iki? Badoke dadi padat kala mangsaku le. Kok samaran teko daging menungso iki karepmu dhewe apa piye? Mergo sakwise aku ngrasakake getihe lek sarpun ikan saya nambahi daya kekuatanku. Iki lagi getihe apa meneh yen aku mangsa daging menungso le. Daging menungso sing udakara umur pirang taun? Udakara umur 10 nganti 12 taun. 10 nganti 12 taun. Iya. Cilik-cilik berarti. Bocah sing isih cilik. Sing wani karo wong tuane ora gelem sekolah, ora gelem ngaji. Kuwi dadi tadah kala mangsaku le. Ape-ape Endi le? Bocah. Bocah endi le? Bocah kae. Itu ora bocah. Nangis kae. Dene kok bocah. Aja ngono. Iki geseti. Iku dadi bocah iki. Gemah lupa. Aku golekno siji wae. Aja daging menungso. Apa, Le? Tak ganti daging kambing. Sate. Wedhus. Wedhus. Iki sing duwening sumu. Sungu. Kewan. Kowe Kaya dening aku lek aku Apa? rasiku. liyane. Oh, ganti bakso lho. Bakso. Bakso sing digawe saka apa le? Daging sapi. Daging sapi ya. Sapi uga duwening sungu kaya dening aku ora sudi le. Aku golekno siji wae le ya. Sanjalukmu Swike kon maduan. Ora sudi srike pencolot aku gigi le. Kowe gelem ya. Golekno. Mula aku golekno siji wae le. Kowe gelem golekno aku apa ora le? Kowe gelem. Kowe gelem. Coba aku tindak takon kelawan kowe. Yen mengko pancen ana luputku to salahku. Ayo sadurunge aku njaluk ngapura. Aku ki kok gumun banget karo kowe. Saben pendak-pendak aku ki pengen jagongan kelawan kowe. Ya mbuh apa mengko sing dirembug. Ning nyatane bareng aku kelakon jagongan karo kowe. Isine kowe iki mung besengut polatanmu. Isine kowe mung netesake loh. Isine mung saben dina tawang-tawang tangis. Lah iki lho. Janjane iki kowe iki apa sing kok pikirake? Atiku nelongso, atiku rata-rata.
Jalaran opo? Sawise anakku lair, jur mbok buang ning alas kono. Ono rasane atiku piye coba kabeh yen to sampeyan dadi aku. Nyawang tonggo kepala sing koyo ngono ora nelongso rasane aku, Pak. Dadi cekane sing dadekake nelangsaning atimu. Mergo kowe ndak misahake karo anakmu wiwit konang jabar nganti saiki. Mercuat apa sebabe nganti kowe ndak misahake kelawan anakmu si Joko Mercu. Cukup saiki rasa. Lho yen aku kuwi sawijine menungso. Kemuga jatep nalar samubarang. Sumroga kowe yo menungso lukurang. Lho bareng aku bebrayan urip jejodohan kelawan